Alhamdulillahil malikid dayyan wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidi waladil adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i ala mariz zaman wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu munazzahu 'anil jismiyati wal sihhati waz zamani wal makan wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi kana khuluquhul Qur'an. Amma ba'd, ibadar rahman, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallahil mannan al-qaili fi kitabihil Qur'an wa idadana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Alhamdulillah, puji syukur monggo kita aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat Islam, iman, kesarasan saha kesempatan. Nganti saiki kita sedaya tasih dipun paringi umur dawa lan bisa ngibadah kanthi ayem lan tentrem. Pancen kabeh iku nikmat ingkang ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sarta salamipun Allah ugi kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarga, sahabat lan sedaya kaum muslimin ingkang istiqomah manut lan netepi dawuh-dawuhipun Allah lan nindakaken dawuh-dawuhipun Rasulullah. Mugi-mugi kita dados hamba Allah ingkang pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Jamaah Jumat ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Kemerdekaan Indonesia minangka peparingipun Gusti Allah taala. Kita kedah tansah ngucap syukur jaga kemerdekaan ingkang sae punika. Yen kita ngremehaken, bisa ugi Allah bakal nyabut kabeh kenikmatan ingkang dipun paringaken kasebut. Salah suwijining cara kanggo ngucap syukur, kanggo ngrasakaken alam bebas yaiku tansah nyedak marang Gusti Allah. Nikmat kemerdekaan punika kita sedaya waget nindakaken ibadah kanthi ayem lan tentrem. Boten enten alangan rugi napa-napa. Iki bisa ditindakaken kanthi nindakaken macem-macem amalan takwa sing didhawuhaken dening Allah lan Rasulullah. Lan ing wektu sing padha nyingkiri larangan sing ana kanthi akeh syukur, Gusti Allah bakal terus nambah kesenangan dhateng kita sedaya. Ilinga nalika Pangeran ira paring dawuh sak temene menawa sira padha syukur mesti ingsun bakal nambahi nikmat marang sira kabeh. Nanging menawa sira kufur sak temene ingsun bakal nyabut utawa nikmatipun sira kabeh. Jamaah Jumat ingkang dipun ridhoi dening Allah. Bilih kemerdekaan Indonesia ugi kedah dipun tegesi wonten ing kerangka tauhid minangka upaya nyedak dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ing alam kemerdekaan punika ana sawetara perkara sing kudu kita tingkataken inggih punika. Setunggal, puji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat kemerdekaan punika. Kanthi raos syukur Allah Subhanahu wa taala peparing kanugrahan kawilujengan saha paring pitulung kagem kita sedaya ingkang kedah kita lestarekaken. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Ibrahim ayat 7. Lan ilingan nalika pangeranmu paring dawuh, sementara menawa sira padha syukur, mesti ingsun bakal nambahi nikmat maring sira kabeh. Nanging menawa sira padha mungkur utawi kufur, mongko siksa ingsun iku ingkang abot bakal tumiba maring sira kabeh. Al-Qur'anul Karim surat Ibrahim. Ingkang kaping kalihipun ningkataken iman lan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados kemerdekaan ingkang kita nikmati dados rahmatipun kita sedaya tumrap bangsa Indonesia. Allah Subhanahu wa taala dawuh,
wonten ing surat Al-A'raf ayat 96. Lan saumpama wong-wong ing bumi padha iman lan takwa, mesti ingsun paring berkah saka langit lan bumi marang dheweke. Nanging padha kafir ayat ingsun mulane padha ingsun siksa miturut apa kang wis sira lakoni wonten ing alam donya kabeh. Ingkang nomor 3 pun ngisi kemerdekaan kanthi bangun keseimbangan antarané kepentingan akhirat lan kebutuhan duniawi. Kanthi nindakaken macam-macam perkawis sing migunani kanggo kita sedaya. Bilih sejatosipun ad-dunya mazra'atul akhirat. Donya punika minangka kangge nandur, kangge ngamal ingkang sae, kangge ngimbangi, kangge gayuh donya, kangge nyempurnaaken ibadah wonten ing akhirat. Bilih sakmangke anggenipun panen punika wonten ing akhirat. Allah paring dawuh kita supados nyikapi kebedahan donya lan ngimbangi dhateng akhirat ugi. Kejaba iku saben manungsa pancen ora pantes nindakaken kerusakan. Senajan Allah wis paring apik marang dheweke, Allah ngendika, lan padha goleka ganjaran negeri akhirat karo apa kang wis diparingake dening Allah marang sira kabeh. Nanging aja padha lali maling panduman sira kabeh ana ing donya lan padha tumindak becik marang liyan, marang sedulur, marang keluarga. Kaya dene Allah wis nindakaken kebajikan marang sira kabeh. Lan aja sira gawe kerusakan ana ing bumi, sementara Allah iku ora seneng maring wong-wong kang padha gawe rusak. Jamaah Jumat rahimakumullah. Kula pungkasan khotbah Jumat ing siang punika. Mugi-mugi khotbah punika saged dadosaken pengiling-iling kagem kita sedaya ingkang ngraosaken swasana HUT RI Republik Indonesia ingkang kaping 81. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring pitulung supados kita saged ngisi kemerdekaan punika kanthi ajaran tauhid, kanthi ajaran syariat ingkang sae. Mugi-mugi dadosaken keselamatan kita sedaya wonten ing fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.